Come on here, begin. Sing di rod. Ojo kuwi. Iki lho. Parane ngulon kuwi. Heeh. Hei, sing iki pisano. Orang teko satu seket. Tak kencenge dong.
apa? Iya mas. Enggak. Apa nang oke? Jalannya kok jalan tol kene. Kono wis. Rasa ada-ada ya kono. Ya. Tambah etan kirun. Tambah sengon karo kembang lho. Warune iki ndak pisan ne. Tong. Hah? Kulon rek kulon. Kulon rek sapa kok kulon rek kulon iki? Wo.
Jur. Lawa? Lawa.
Lopo, Mbak? Wong tuwa diapu sih. Kok cendet-cendet. Wong to wes ya apu sih. Lah kene kok didelok aja saumsean. Lho. Lho. Kandhaku mbok idek-idek pedot iki kok. Coba. Datang. Ora. Datang, bubun. Aku ora ngongkon wonge dhewe tak goleki lek ngono lek cendet ngono. Aku tetang iki. Aku tetang. Yo tang. Wong loro ae. Wong loro. Yo bener ngene iki lho. Kene angel lho kene. Ngono lho. Ngene ngene. Ngene. Yo njak umtir-umtiran kuwi tengen kok. Yo yo aku tengen. Kowe kok mburi, Tang? Bah, bah. Kok yo metu lek sumpemen lho kowe iki. Wes. Yo. Piye wae anu. Ya apa ngene penak. Rada maju, Tang. Muri. Mati sisi sampai gunjing sama rakyat ini biar kuangel. Abot lo tong. Yo hutan. Ini kau kau jauh kau kau. Kita neng di sini mu. Wah. Kita neng jalan kue nayo. Yo. Di. Ini ramu ga. Ayo. Kalau bisa. Wah, berkamu kok jauh teman tong. Pun, aman lewat boten ana apa? Wes bare dhuure kene to, cilik-cilik. Yo.